Bu sakit. Sakit ya. Sakit apa rek? Doa gak dijenguk koncone makanya gak ngerti. Mas Dida. Mas Dida, Dede. Oh, sing suami biasanya menang itu ya, Rek ya? Oh iya. Mbak Afni, Mbak Edgar, Mbak Lailia, Mas Yuda, ya iki. Nek kamu gak mampu pasti kalau ana sing gak mampu bisa. Mbak Fundari, Mbak Mila, Mbak Cindy, Mbak Nenter, Mbak Talita, ya kan, pinter, tapi ternyata tidak PKB. Ini Bu Cynthia cerita apa ya? Cerita apa? Bu Cynthia ini jelasake apa minggu ini tentang geguritan. Siapa sih bisa jawab geguritan itu apa? Siapa sih jelek? Puisi apa Mbak? Puisi Jawa lebih spesifikasi apa? Mbak Widya? Puisi Jawa apa itu juga nah, pinter ternyata Mbak Widya. Bisa sinau. Saiki Bu Cynthia bakal jelasake materi cerkak. Cerkak itu singkatan saking cerita cerkak. Nggih. Ya, sinten sing ora niki Mas definisi cerkak iki ayo. Oke, maka sampai mau sing cepat. Mbak Widya saya wis Mbak Widya tak kei poin. Cerkak yaiku salah sawijining prosa kang sing cekak lan nyritakake crita sadurungé utawa konflik sadurungé. Tuladhane katresnan, jejuluan, konflik sosial, kadurjanan, manipulasi. Ya, satu. Lajeng wonten unsur cerkak. Unsur cerkak itu dibagi atas kali nggih, wonten unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Dan iki unsur intrinsik uga dibagi dari beberapa bagian, yaitu ana kaya basa, tema, tawar gerak mata, alur, tata, amanat, lan sudut pandang. Lah ana beberapa bagian sing dimerek maneh ya bagiane maneh, yaitu kaya tema itu ana tema sosial, tema budaya, katrestanan sapiturute. Lajeng ana parabola kata. Lah iki maksudnya itu kata itu duwe telu, dibagi dari telu. Kata sing apik nek bahasa Indonesia itu baik, jahat, ambek tengah. Lah nek bahasa Indonesia itu padha protagonis, antagonis, kan tritagonis. Lajeng iku ana alur lah. Alur iki padha cerita nang basa Jawa ambek cerita nang basa Indonesia itu padha. Ana alur maju sing nyritakake kedadean, Mbak, coba ngomong ae, Mbak. Ayo, dirungono Bu Cynthia nek iki jelaskan materi. Alur itu dibagi dari telu ya. Alur maju, alur mundur, kan ana alur campuran. Biasanya sih alur campuran itu kaya apa sih? Ya sih biasanya kaya wingi ku aku tiba nang ndi tapi tak wingi tapi saiki kayak ini film Mbak, pinter. Temen pinter. Nah, lajeng ana latar iki ya ono misale latar panggonan, suasana, waktu, uga latar sosial. Amanat iku misalnya manfaat apa sing iso kita oleh teko cerita cerkak kasebut. Lan sudut pandang pamirsa. Nah, mari ana unsur intrinsik pasti ana
Dipilih Mbak Fitari, Mbak Talita, ayo sing sampean naik, Mbak. Oke wes, Mbak Asna, ayo Mbak Edgar. Ayo tan, kok dulu nih kok isi melodiku. Ayo Mbak Afni, Mbak Mila, Mbak Widya maju. Ayo sing gak masuk. Mbak Delia, ayo Mbak Delia. Ayo Mbak. Ayo Mbak Sina. Mbak Edel, ayo Mbak Edel, ayo semua di televisi aku ngantuk. Dulu, ayo. Wes, coba mikir ya siji loro telu papat lima. Saiki jajal tenang ini. Nah, iki dulinane ku gawe cerita kaya sing sambung cerita itu lho ngerti ta mboten? Maksudnya, nek misal Bu Siti yang ngekei iku kata Bu Siti yang mangan nang balik. Terus kan ngomong Bu Siti yang mangan nang balik karo terus iki disambung karo sapa karo ngomong ya, paham? Nggih. Kok sampai kalau sing kamu iso lanjut ngomong kok berarti ku temenane wis mati sambung nggih. Saiki sing mburi gimana ya? Iya arek padha menjadi tamu iki kok nek digabung ya. Iku kok dadi sebuah cerita rek, cerita. Padha kan bahasa Indonesia, tapi iki nang bahasa Jawa. Saiki Bu Sintia kepingin gawe kata tidak dulinan. Ayo. Tidak dulinan sidan. Sidenan. Tidak dulinan sidan karo kancane. Tidak dolanan sidenan karo kancane ning lapangan. Tidak dolanan sidenan karo kancane ning lapangan. Cedak. Tidak dolanan sidenan karo kancane ning lapangan cedak pasar. Ayo Pak. Tidak dolanan sidenan karo kancane cedak pasar ning lapangan. Iya. Oke, tak apa-apa, Pak. Maju nih, Mas. Pakai tetap ya. Ayo, nang lamongan. Biji. Pindah ning kebun iki. Oh, titik. Oh, nek ngono, oh ya wis kita berarti langsung saiki yo. Nek kali dilanjut main. Iya, Ning lamongan karo tuh, maksudnya gini, kita udah ning lamongan. jadi lebaran. Tidak ada tempat kamu kalau nggak tadi sak tetap nang lamongan omahe Main baik. tidak nang lamongan omahe baik Lan ayahe. lan ayahe tidak Tidak ing lamongan omahe bae lan ayahe bareng adine. Tidak ning lamongan. Tidak ning lamongan iku main bae lan ayahe karo adine numpak. Tidak ning lamongan karo ayahe ning omahe bae lan ayahe karo adine numpak padha-padha. Sing lamongan ning omahe bae karo ayahe karo adine numpak padha-padha. Pasar malam. nang pasar
Neng pasar malam mau tidak ketemu asik lagi mancing iwak gurame. Di pasar malam mau tidak ketemu asik. Iya. Lagi mancing iwak gurame. Lagi wae. Lagi wae. Lagi wae. Di pasar malam mau. Di pasar malam tidak ketemu asik lagi mancing iwak gurame. Yaitu sing pertama kudu diwaca kanthi bener, kanthi seksama teliti ya. Sing keloro iku ana identifikasi tema. Lah mengko mau cerita itu temanya apa to? Kejujuran, apa katresnan, apa liyane. Sing ketelu ana analisis paraga lan paraga isine cerita iku mau ono piro paragane, terus nang paraga iku mau wateke piye ya. Terus sing kepapat analisis alur, iki alure maju apa alure mundur, apa alur iku mau campuran, iku dianalisis. Terus sing kelima analisis latar. Lah nang cerita iku mau apa itu pasti kan ono latare to. Ya misalnya iku mau Giga nang Lamongan. Lamongan iki masih dua latar, dadi latar. Terus pasar iki mau ya latar bisa, latar panggonan. Terus apa mau? Wes pakai ya pokoknya ya. Lan entokake pesen ora. Apa sih sing iso kita coba teko cerita kasebut kayak ngono ya. Saiki Bu Cynthia pengin apa itu para siswa maca cerkak sing bukune wis Bu Cynthia kei minggu wingi buku majalah wingi. Pun kita ada dhisik. Kita mang nggih. Lah nang halaman 32 iki mau ana cerkak iku diwaca banjur dianalisis nggih nek gak ngotot digawe PR nggih. Kita pelajaran apa itu minggu ini sing arep takon mangga ditakokno. Pun pencetas daya pun pinter. Pun sadurunge Bu Cynthia tutup sinten sing arep pimpin doa penutup. Pun Mbak Kendari mangga ditutup. Sadurunge pelajaran nasional komunikasi monggo dipun piye. Kedua di komunikasi. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah pelajaran bahasa Jawa minggu iki kita lakoni, kita lampahi kanthi lancar. Pun
Bu Sintia Toto. Wassalamualaikum